D nggih. Oh, lah. Kuwi wong tuwa sing ora diprihatin iki ya ngono kuwi kok. Ngerti lho nek anake lagi ngono mangan wae. Ngono. Ngertine anake mumet. Jenenge wong tuwa ora diprihatin ngono. Ora kok balekke ra. Rokok ki gabrul ngene dalan iki mau Pak. Aku paham, dalange mumet aku paham. Piye-piyene aku ngerti. Tenang. Pokoke nek Pak Kangko nek gareng tralalai tenang. Kintalan lho, kintalan iki. Tenang. Amin. Ngono, iku caire kapan? Ngono kok ngono wae. Lah iya. Tenang sing tenang. Paham aku paham. Iya. Paham sapa wong tuamu. Piye sisi mana piye bawane? Wiwitane iki karyane Pak E lho. Iya. Karyane Pak E. Hang derek sang pekek. Lha iki karya Mbah Haji Sukron Suwondo kok iso lali? Ndelok dicorek kok kakak apa piye? Iya. Aja. Priya bagus kang ulah budaya sowan menyang kutha gedhe. Jane kaya dalang suarane. Iya. Mike tek kaya kurang anu nek ngangge wireless niki kaya anu ngoten lho Pak. Nggih, maksudnya nek dalang iki kan kabel. Monggo Pak. Kasane les ngono Pak. Nah, ngoten. Monggo Pak. Salah ya. Yo joga oke to. Yo. Padha wae iki sone sape kok. Nggih, nek sonku elek Pak. Lah ya son elek to. Kae piye nggih? Uluk salame piye sonmu? Artetar maritur parmatur kartur. Lah kek Karul pun dirikor pagelaran pairak kurit akan pun tindarke dene dikir arem diridor karkor. kuwi sone mereke apa? Politron. Oh, mini kompo. Mini compo. Ora kompo tulisane compo. Oh iya, aku tahu krungu banyolan kuwi to. Iku nggene tralala, senes jajah. Oh iya. Bendoro terus kayung yun Moji roji. ya Gareng gepeng. apa ki mau tekan ngendi aja omong aku lali. Selendang kuning kang saking ukir kagem Pak Eko Mugiono. Nggih. Salam kagem panjenengane komandane Cikarang. Iki lek sing nyanyi, mbok sing nyanyi kowe ya, mbok sing nyanyi kita. Kuwi kurang mlebu ning ati lek ora sing nyanyi sing lakoni dhewe. Nggih. Yo enek kok tak omong. Sing nyanyi Mbah Sukron Suwondo, wong sing rekto Mbah Sukron Suwondo kok. Tekan ngendi mau? Swara kurang premono ning wasis aku ngrum marang bendoro ya sulis yo pijer ngencangake alis kayo anak-anakku barang dong lumbuk kayak Puput terus sapa kae Dwijos Anom Dwiko Siap nggih nyang kuyung sedulur. Anom Dwijo Kangko. Iya Anom Dwijo Kangko saiki Anom Dwiko gen beda. Iya anu rekening iki ben ora kleru. Terus no sasideman. Ya Bir, bacanya Bir. Ya berdiri Bir. Pun atur mawon, mengke kersane tanggapi dibaca di anak wedok. Nggih. Bisa. Pokoke Sehat selalu Pak Kangko. amin. Paringan lancar sukses. Terus suwun nggih Pak Kangko. Sami-sami sedaya mawon mugi kesenian wayang kulit Nurbopo. Amin. Matur nuwun Pak Di, wakile Bapak dalang-dalang nom-noman sak Surakarta Hadiningrat. Matur sembah nuwun pamiyatipun.